mati. Duh, gak sentai iki. Walah. Waduh. Gone Mbak Nila lan numpang goreng iwak lah. Kok kabeh anu iki. Wah, malah entek kasih barang. Lah. Mbak Nila ngomah ora garekan yo. Apa kayak ini ya kayak? Kayak numpang goreng apa kayak? Kayak ini kayak. Dan tak cepet wae kok teman julak njaluk goreng lagi ini gas tuh yo sing entek lah. Mbak Ni. Apa ya? Arep numpang goreng iwak aku. Malah ya gasku entek lo ya. Apa iya? Iya. Oh alah, iya ya. Lah iya. Goreng iwak apa toh? Iwak ayam lho. Oh alah. Ya wis lah lekno lah, aku tak tugas dhewe lah nu. Oh iya ya. Ya lah. Wong iso tuku dhewe dadak njaluk rene. Walah nggone Mbak Ni ya gase melu entek. Ya wis lah tak nggo. Ya. Ngapa? Engko tekokne ya gasnya piroan ya. Oh iya ya, kok tak takokne, heeh. Ya. Aku tak balik lah. Ya. Kayak tugas dhewe aku. Lek numpang goreng iwak ora tau dikeki kancane gur numpang-numpang tok. Aku yo gak lek ngono kuwi carane. Mending nek numpang goreng dikeki bayar diwehi. Duh, kok ora kena gas iki? Jangan-jangan entek iki gase. Lah tenan entek. Lah ngene Mbak Nik lah duwe gas ora ya? Nunut goreng dilit lah. Mbak Nik. Apa meneh? Kayak ngapa takin? Mbak Nik, aku kan goreng tempe gase entek lho. Ngono aku yo entek lo In. Walah dinunuti pisane ngomong entek. Lo enggak percaya, tilik ana nek ora percaya Ya In. jajal tak tiliki. Lah iya entek to. Entek to. Ya entek lah wong tra entek kok. Ya wis lah, balik aku. Iya In. Wong lek goreng-goreng teman ora tau diwehi yo. Cah loro iki padha rumah aku. Biyen ben tuku dhewe.